langit kelap-kelap lir kincanging risang mawe gandrung lur suwe ning aku mlayu saka ing Mahabharatan nasak telenging Wanawasa iki ana pandhita wangune pandhita ing mapan ana ing telenging alas iki sapa ditepungake wae aku Brahmana kleyang ngabur kanginan mendung ke barat ning ngendi tibane ya kono papan dunungku aku Begawan Dewa Kusuma Begawan Dewa Kusuma ya panjenengan sapa sinuwun takon karo aku nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna Prabu Sri Bathara Kresna iya dasar Pranyata sing mburi sapa lho aku ora nggawa kanca iku aku nusul Petro ki mbok yo nganggo swara tuk apa piye kok tanpa nganggo iringan babar blas ning batur nganggo iringan iki Nalendra Satriya nganggo iringan ming kula ning kere kok nganggo iringan kere niku iringane anggere gamelane mandeg terus mlumpat panggung juga idos-idos niku. Kaya wingi ya, Tru. Heeh. Kok kae tenan kene. Oh. Nganti diitung lah. Wis sak penake lah. Kersane apa sinuwun? Karepku aku golek Pintasraya. Lho, Pintasraya piye? Aku kuwi duwe mungsuh. Wujude Nalendra jebles kaya aku tanpa beda. Ora genggang saritma. Nanging menungso kuwi ngaku nata Ndarawati ing Nidra Pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada. Begawan Dewa Kusuma. Nek sampeyan iso nyirnake Nalendra ing wujudane kaya aku, sampeyan njaluk apa wae mesti bakal tak turuti. Sinuwun, kepasang Yogya katujuh ngene. Dene sejatine mlaku ning jagat iki wis sinampiran pakaryan kudu nglakoni tapa ngrame tetulung marang sak kemadaning urip. Mula gandeng sinuwun Ndarawati nyuwun tulung kawan aku mesti wae tak tulungi ning aku tanpa pamrih apa-apa. Kowe lho yen pancen ora pamrih apa-apa malah tiwas kebeneran. Mara gake sirnakno. Nalendra wujudane kaya aku jebles ing Nidra Pustaka Jamus lima sada yen perlu pusaka mau rebuten ya pamujimu tak jaluk sinuwun tak tandangane mungsuhmu ingkang wujudane kaya sira sinuwun Ndarawati